ambil. Jangan sampai ngaceng ya. Turun. Lu gue apa? Jangan dicampur. Ya, coba. Aku ngadepin nang ndi? Sing kono ya. Loh, iki tok itu. Hah? Ah, ngono. Tak. Iki wah bos, bos iki sampean. Mbah ngono. Ono jatuh. Begini kan gua tak celuk kan abang cekol abang cengok ya ambak enak berat iki iya iki on cek iki lo iki iya ketemu meneng iya perasaan dia ketemu kedino sih rasanya. Terus itu kudu stereo kan. Bu. Ritual. Apa mau? Aurane tambah ketok ayu. Terus wong sing wong sing L. Sampeyan kudu suci aku kok kaya bojone. Iya. Iya. Aku anggapan bojone. Iya. Aku sono. Sono aku. Iya. Ya cukur bantu. Wes anu ya aku selamat. Iya berarti kosong-kosong ini. Iya. Jangan aja di kono keri aku lata. Oh, ya. Ya enggak apa-apa deh. Hei. Mano itu lambe. Jangan sampai ngaceng ya. Apa ini tuh? Ewet nelang, ngopeng-ngopengnya yo. Tiano, anu koplingku, kurang nyetut, kerupmu nyetut. Kau tuh di lebono si, banyune yo. Musuh. Mangan kembang nggak? Mangan, mangan enggak. Udah lumping lah Tunggu. Nerek. Ngawur mari atus aku. Bos, katanya sembelah kafe di anu. Iya. Ayo sindai. Sindai. Wah. Bah, yo iki cuma tuwe sing bangune mengandung kasiat membuka aura. Kan mari ulang palu.
tapi kira anyar tuh gua. Wah, ini ya. Terus laundry. Aku tuh sono. Sono bojomu dhewe. Ya. Jadi awakmu memperlakukan koyo bojomu dhewe. Oke. Ketemu yo. Harmonik, harmonik. Mau tadi macan gua TV. Menaror. Action. Sampe jenenge sapa, Mbak? Semakin aurane tambah ketok. Ayo, kalau kan amin. Saya jawab, aku siram-siram ya. Jadi, Pak.